Ya, kita sudah sampai di pertengahan teman-teman. Sebentar lagi kita sampai bawah ya. Kita harus berjuang melewati jalan seperti ini ya. Nah, mungkin 2 menit lagi kita sampai. Nah, kita menuju ke salah satu rumah ya teman-teman. Jadi kakeknya itu tinggal di rumah pinggir kali seperti itu, dan itu kakeknya berada di rumah teman-teman, lagi masak nampaknya. Kita coba turun. Nah, itu ada teman saya ya, orang sini mengantarkan saya. Kita harus melewati jalan-jalan seperti ini teman-teman. Nah, rumahnya itu berada di pinggir sungai ya, dan dilengkapi pohon-pohon jati seperti ini ya, atau hutan-hutan. Rumahnya itu seperti ini ya, dan nanti kita coba tanya-tanya ya. Assalamualaikum. Ora iki ra yo. Dolan-dolan rene aku ki lah. Ya nang Tegal. Oh. Nanem napa, Mbah? Kacang ijo ki. Oh, niki kacang ijo. Dalem endi? Kula mbringin, Pak. Mbringen yo kono kuwi. Nggih, caket tok. Ndek gondalan aku. Nggih. Aku yen yo sabak yo mbringen Mikol kok mbringen kok salah tiga Mikol. Soalnya aku ngladeni bojo bakul. Oh, nggih. Aku duwe bojo, mulai duwe bojo kuwi tahun 2005. Nggih. Aku ki umurku wis yo 80 budul telu yo sakit to. Sakniki. Oh, nggih pun ngene. Lah kancaku wis do matek kabehane Mas. Sing ijeh mung cah loro kare aku. Mbah. Lah penone ndi? Penone nembe warung. Teng warung tumbas rokok napa pripun niku? Oh, iya. Oh, niki tempat singgah nak istirahat nganu ngoten niku, Mbah. Iya. Istirahat nak. Saking ngalas ngoten niku nggih. Iya. Kacang ijo sae regine, Mbah. Wong iki aku yo nggone anakku, melu anakku kuwi aku ki wis suwe ki yo bobrok ora iso mlaku. Ya iso mlaku ning anu sikilku ki lara. Ayo usia tuwa wis ngono kuwi. Nggih. Cah telu mbringen kabeh. Nggih. Wah, itu minta pergi Mbak sih. Silir. Niku sumur napa-napa to, Mbah? Napa sendang? Ning anu nak jaman biyen yo ora jaman biyen. Yo tahun 75 bangsane 80. Biyen ki wong sak Brigi Wetan kene iki yo Brigi Tengah kono kuwi. Jiku banyu saka kono kuwi. Sumbernya nih. Sumbere gedhe. Cara kowe gane nang desa kono ana ya sumbere gedhe. Lah kuwi Niku nggih sanyone kathah niku nggih. Sanyone kathah damel pendet nganu niku. Mendo, Mas.
Ayo sanone yo. Mriku caket nih kok. Tuh ada salah satu warga yang lagi pulang mencari rumput. Iya Mas kono wong. Samane ya hitungane golek gambar kira ya golek beras. Ya Apa aku nih? dijualke beras dah. Mas dadi duit. Nggih. Ya segi sembarang-barang ngono. Bringin. Bringine ngendi? Kula Karangelo. Oh, kulon kae. Nggih. Jenenge cadane teng pasar Beringin niku riyen. Napa pundi? Ora kulaan biyen. Oh, kulake. Dadi tukune nang Bringin, ora aku sing nikol bojoku gendong. Melampah riyen, Mbah. Walah iya. Lah tahun 95 tutuk tahun 75 ki anu aspalan kuwi ki diolet-oletne tutuk tugu nyemoh kuwi kok. Berarti Tan kuwi ngono kuwi tahun 75 ki jen bantalane kayu sing golek kaya aku njen karo Bapak Wiro Jrebeng. berarti jenengan niku riyene mlampah lewate Sengkrik terus nggo dalem. Kali Krumah munggah itu. Lewat Bajangan napa pundi? Weruh ki kali Krumah kene iki Oh, Kali Kormo ngidul berarti munggah itu. gimbal. Gimbal. Ngrembes nggih. Ya, iya. Zaman kalau semono. Nggih, nggih. Wah mbiyen kira kosong Mas. Kekosor ya dia. Walah piye. Biyen. Lah wong gone RT gone peno kuwi samunggahke biyen jaman biyen ki enenge ki mung mbahku kuwi anake wis 11 biyen. Ora didusi yo adus pisan, ora diklambeni tahun biyen mbah-mbahku biyen. Tak critakno. Kuwi nyatane yo do urip nganti tuwa-tuwa matine iki paku barang kuwi iki. Yo paku kuwi. Nggih. Tunggale 11. Wedoke loro. Nek wong saiki nara pakane bubur pakane Nggih. Sakniki pun Sontek. do nganu nggih. piye nak saiki iki. Lah wong aku ki tak cetano aku ki lho tahun 95 ndek anak. Anakku gembriyah wong angger 2 tahun mentu anak. 6 po 7 ngono jumlahe. Tenan kuwi Mas. Nggih. Ora tak sontekake ora angger metu terus jerantal pakane go jagung dublake makne omakne bakul iso golek duit ta ngono ya. Ah ya. Anakku yo nganu iki, Mas. Nggih. Saiki ya subur kabeh. Alhamdulillah nggih, Pak. Nah, di manggone rino perantauan ning Surabaya, ning Kalimantan. Oh, nggih tebih-tebih nggih, Pak. Tebih-tebih nggih. Lah iya. Lihat Sing mriki. sing teng mriki, Mbah. Sing kene ya kuwi Mbah Thohir, Mbah Mun pinggir dalan kuwi sukses kabeh. Alhamdulillah nggih, Mbah. Iya kuwi. Sukses ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah ya. Lah Baik. kuwi gambar mupeng-mupeng ini. Nggih. Lah niku nak misal nganu, Mbah. Nggih. Banjir ngoten niku. Ya banjir ya kowe ora sedele asat iki banjir saka Merapah kono kuwi. Tekan mriki napa mboten? Tekan gubung mriki mboten? Ben pisan tutup gubuk kene-kene. Gubukku ki kelemne ya ra. Soalnya niki nggih arek mriki nggih, Mbah. Yo koncatane ya ra kali. Watune bareng ya ra kali. Niki. Dengan nomor 80 pot asik seger. Bro kok sehat nih, hari ini cewek 83. Tapi nak Kelahiran tahun 43. jenengan. Wong apakku kuwi yang nglairke aku kuwi wong omahe wis semene iki kang klaren aku lagi ndasku nganti ganyong ki soalé aku ora dibatali. Ngene iki. Nggih. Pakku ki mbiyen ki jaman kala semono ki gaweane ki mung salah sithik ki jendrale mbiyen pakku mati anu jendrale kena anu kanon ke Semarang kono. Lah pakku ra anu tukang ngirim ngono kuwi. Nggih. Pakku sareng ngerti tulis malahan yo ora iso entuk pensiun diurus-urus ya angel. Nggih. Anu nang Meranggen ngono. Dadi daerah Meranggen semua Etan Ulun ki Suampi Bojonegoro Tepu ngono gagah rayuan kaya ngono kuwi kan. Urung ana dalan. Nggih. Ya ana dalan sak tepak ngene. Dal- Bekar bangsane ngono kuwi. Dalane ya watu ngono. Jaman biyen. Wong iku lahir aja ana rada Jokowi iki tak lem jarate apik. Pembangunannya merata nggih, Pak Jokowi niku. Nah, dene wong korupsi iki awet jaman biyen iki.
Ini dia mau nangi PKR ya Di? Nanya kok. PKR. Nah, di sini juga ada rumah ya teman-teman. Di sini tuh masih banyak rumah yang seperti ini ya. Dan ini nampaknya tuh rumah-rumah kosong teman-teman. Bisa kita dengarkan ya, masih banyak suara burung-burung liar. Dan kita coba ke sini dulu. Ini rumah ditempatin atau enggak? Tapi kayaknya itu kosong ya teman-teman. Kosong. Di sana juga kosong ya teman-teman. Jadi di sini tuh masih banyak rumah-rumah seperti ini yang kosong, terbengkalai ya, dan sangat sayang sekali. Ini padahal bagus sekali ya rumahnya. Nah ini malah udah mau roboh teman-teman. Nah ini padahal halamannya banyak rumput-rumput Jepang seperti ini, bagus. Ini rumah atau kandang ya, kita coba mendekat teman-teman. Oh ini dulunya rumah, bisa kita lihat ya, masih ada meja-meja dan apa itu, ada gentong juga di sebelah sana teman-teman. Ini depan sini dah kali ya. Nah itu masih asri sekali tempatnya teman-teman, masih bisa mendengarkan burung-burung liar ya. Seperti inilah penampakan di kampung sini teman-teman. Ya seperti kampung mati, nggak ada orang sama sekali ya di sini. Nah itu tadi ya teman-teman, kita udah berbincang-bincang sama kakeknya dan ini udah mendung sekali ya. Kita pulang dan semoga saja kakeknya panjang umur ya dan sehat selalu, amin amin. Sampai ngos-ngosan teman-teman, jalannya seperti ini. Dan kita kembali lagi ke kampungnya ya. Ini ada kabel-kabel apa ya, kabel sanyo nampaknya teman-teman. Jalan seperti ini. Nah itu rumahnya dari sini ya. Lumayan jauh dari perkampungan ya teman. Nah kampungnya itu berada di depan sini. Nih ya, udah nampak. Sampai ngos-ngosan teman-teman. Nah kakaknya tuh berada di bawah sana sendirian, nggak ada tetangganya ya, jauh dari tetangganya. Ini depan ini kampung-kampungnya.